Saka minuprit gantil berguduk manyar-manyar selikur dina awalaga aliluku. Kula niki ger. Nampi pamijenipun Angger Prabu saha nampi nugraning Bathara ingkang langkung niki. Pun bapa dumugi wonten Praja Ngamarta mboten wonten setunggal punapa Angger Prabu. Ih. Syukur bejo sewu Paman Durna kula aturi mrayogiaken ingkang dados lenggahipun. Niki sampun boten kirang prayogi dados sowan kula utawi lenggah kula nggih. Wah, iki Durna bapakku Prapta ana Ngamarta. Padha basuki praptamu. Werkudara iki anak kula nang sing ganteng dhewe. Durna bapakku iya. Ya ora ana swiji apa. Lulus Raharja ingkang dadi praptaku nggih. Syukur bejo sewu. Kabarmu piye wis ora sowan kowe? Tak sawang kok saya gleleng kowe. Saya lemu. Musim corona kok malah metengi meduduk. Wah. Ya Durna bapakku. Pangestune Durna bapakku Njodipati ora ana sambikala. Malah saiki do kerep latihan. Heeh, ki aku ya seneng. Anak-anakku do terajang-terajang. Do nabuh kaya Brantayuda. Kok ngono kuwi anak. Maaf, sesuk diles sesuk. Sesuk nek bar puasa ya. Ya Durna bapakku. Karo Pak Kaji marang Paman Durna. Sampun cekap Koko Prabu kemawon. Awit kula sanes putra muridipun mangke dipunyana kula mindak mboten remen kalian Paman Durna menika. Iya Dimas, yen mangkono pun Kakang tak mundhut pirsa apa ingkang dadi darunane Paman Durna kepareng rawuh ana Praja Ngamarta. Paman Durna wonten wigatos menapa Parwa Padyawasana monggo kula aturi ngendika ingkang kanthi wijang satala-tala rawuhipun Paman Durna wonten negari Ngamarta wonten wigatos menapa badhe ngimbeti ngelmu para putra-putra ing Praja Ngamarta. Angger Prabu Puntadewa kula Paman Durna estunipun nganggen kula ngantos gedarang-darang dumugi Praja Ngamarta menika mboten badhe ngimbeti ngelmu anak-anak kula. Nanging wonten wigatos. Iya wigatosipun menapa monggo kula aturi ngendika. Estunipun nalika semanten ingkang bapa ing Sukalima sampun kapintaya lan sampun kapinitados kaliyan anak Prabu Duryudana. Sampun kapinitados supados ngupadi wonten pundi kanugraning Bathara ingkang linangkung ingkang sinebat Wahyu Pancapurba awit anak Prabu Jaka Pitana saha para kadang Satakura menika sedaya sami adreng badhe kepengin nggayuh kanugraning Bathara ingkang sinebat Wahyu Pancapurba. Lah menika sarene anak-anak kula Ngamarta menika sedaya ageng anggenipun priatos. Kula nggadahi pemanggih bilih anak-anak kula Pandhawa utawi anak-anak kula Ngamarta menika mangertos wonten pundi papan dunungipun pramila. Anak Prabu kula aturi ngendika wonten pundi papan dunungipun Wahyu Pancapurba mangke badhe kula upadi yer. Aduh Bapa Durna kados dene suduk gunting tatu kalih menika estunipun rika lenggan menika para kadang Mrata Pandhawa ugi sedaya kepengin saged kadunungan kanugraning Bathara ingkang linangkung inggih menika Wahyu Pancapurba. Sampun dipun rembakan timuyek nanging sedaya mboten wonten ingkang mangertos wonten pundi papan dunungipun Wahyu Pancapurba. Lah monggo mbok bilih kadang kula ing Jodipati mangertos wonten pundi papan dunungipun monggo Paman Durna kula aturi mundhut prisa dumateng Dimas Werkudara. Werkudara? Wah, Durna bapakku apa? Apa kowe ngerti papan dununge Wahyu Pancapurba?
Nek pancen kowe ngerti papan dununge nang ndi dudono karo bapakmu. Sesuk nek kelakon aku mboyong Wahyu Panca Purba aja semelang. Kowe tak ijoli ganjaran sing akeh. Kowe pengen demung pir tak ijoli. Pengen kendang sing iso ndlak-ndlak tak ijoli. Wah, sing ora-ora. Aku ora mangerti ana ngendi papan dununge Wahyu Panca Purba. Para kadang Brata Pandhawa kabeh kepengin kadurungan Wahyu Panca Purba ning durung ana ingkang mangerti ana ngendi papan dununge. Janaka kowe ngerti ora Janaka? Kula iki mboten mangertos wonten pundi papan dunungipun Wahyu Panca Purba. Tinulung unggul wirang sentyagiri sang Sutyanwati garwa mira linul sisang Burisrawa Dimas Setyaki ana apa ora ditimbali kowe maju. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula majeng menika estunipun kula welas kalayan Paman Durna awit saestu Paman Durna adreng lan cukeng kepengin saged kadunungan Wahyu Panca Purba. Digawa Yayi nggih cekaping prayi piyambak. Nah, iki sing tak pikir ing dalan wing siji iki. Liyane do mbageke karo wong tuwa, cah sitok iki ming pentelang-penteleng. Mbageke ming karo mlintir brengos. Ana apa sing caku kowe maju tanpa ditimbali? Sugeng den beine Durna. Ya, ketoke mbageke ning sakjane kowe iki ming ketok leh murah seneng karo aku. Ya, ora ana sambikala. Terus kepiye karepmu kowe medhokke karo aku maju tanpa tinimbalan? Saya dangu kula saya welas dumateng Paman Durna. Menawi Paman Durna kepengin kadunungan Wahyu Panca Purba, estunipun ingkang kagungan Wahyu menika sanes sinten-sinten, nanging kula kiyambak ingkang kagungan Wahyu Panca Purba. Agen iki kowe sing duwe kok ora mau-mau. Nek mau ya aku langsung jujuk ning kasatrianmu tak gawake gula teh apa ngono ora njur. Pentelang-penteleng. Saiki ngene, nek pancen sencaki sing duwe, saiki ulungno. Njaluk bebono apa, njaluk ijol apa, engko bakal tak ijoli ing dadi karepmu. Kula mboten badhe nyuwun nelintu menapa-menapa. Namung badhe nyaosaken Wahyu Panca Purba. Nanging anggen kula badhe nyaosaken mboten wonten mriki. Mangke badhe kula caosaken wonten madyaning alun-alun papan sing jembar. Leh mar ngulungke Wahyu Panca Purba nang alun-alun. Nggih. Yah, nek ngono ra dura sembada. Kula mboten badhe dura sembada. Sampun, Nger, Angger Prabu Puntadewa. Menika sampun wonten keterangan ingkang gumathok kula badhe nampi Wahyu Panca Purba saking Senopadene kadangipun Kakang Dimas Arjuna. Wah, punta aji kakangku apa?
Sarene wis padha jengkar Paman Durna bakal nampa Wahyu Pancapurba sangastane Dimas Setyaki keparengipun Kakang bakal kundur ngedaton minta pamit kelayan Dimas sakadang. Wah, sing prayitna ngati-ati. Mangsa Budawa katentremaning praja Ngamarta. Koko Prabu, ya anu apa Dimas Sedewa. Koko Prabu kula aturi sawetawis awit kula badhe matur. Iya napa, Yai? Estunipun kula menika mboten pitados kalayan Koko Prabu Ndorowati. Lho sebabe apa, Yai? Rikala semanten Koko Prabu Ndorowati sampun nampi pusaka ing Ngamarta Kanjeng Kyai Jamus Kalimasada sampun kasingitaken wonten mustaka sakmenika mlajar sareng kelayan lampahipun Paman Pandhita Durna menika kula ndadosaken wasipun penggalih kula, Yai. Pramila saking menika kados pundi pamrayogiripun ya mangsa Budawa tututana Paman Durna yen kena dikrenan nanging pun Kakang wis nglilani pusaka Jamus Kalimasada pun Kakang ngulungake saiki diasta Koko Prabu bakal kanggo sarana nggayuh Wahyu Pancapurba. Wah, Sedewa adhiku kowe aja duwe penemu kaya mangkono. Kresna kakangku wis nampa pusaka Ngamarta kanggo sarana mubeng beteng kaping 7. Muga-muga kanthi kuwi Wahyu Pancapurba isa dumunung lan isa digayuh para kadang brata Pandhawa. Ming aja nganti kelinggonata diawasi wae Kresna kakangku. Mengko kudu dijinggleng aja nganti pusaka Ngamarta tekan ngendi-endi. Ing estuaken dawuh kula ugi sagah menapa nderekaken tindakipun Koko Prabu ing Ndwarawati. Ya wis yen mangkono pun Kakang nyuwun pamit. Oh, to. Paripurna pengendikanipun Prabu Puntadewa nalika semunarsa kundur ngedaton. Kundur ngedaton yen Cinandra tindakipun Prabu Puntadewa kadya temanten binayang kari.
Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, muja syukur nduk. Aku karo kowe wengi iki diparingi kesempatan tegese bingungmu aku ki entuk apa ketiban sampur. Ah iya. Ya senajan to judule latihan pindhanggon ning pancen kenyataane ngono kuwi kok. Kanca-kanca ya jumurung tegese padha mbantu. Wah pirang-pirang dina le persiapan dasare nganggo latihan ping bola bali. Aku ya seneng dasare kahanan lagi kok ngene. Wah nek ora ana hiburan jan nglangut. Ah iya njur iki awake dhewe sosowan mrene iki ujupe apa? Ujupe aku idem karo panjenengane sedulurku kene mau mle ngendika dhewe wis aku idem. Aku ya matur karo Pak RW, idem kae wae ngono kok. Ya, aku ya ming manut karo Pak RW. Ya sing cetha ngiras-ngiras nduk wengi iki aku karo kowe sowan rene sepisan ya latihan ping pindhone. Ayo sekandhe celimen karang ya kahanan kok ngene. Ping pindhone iki rak mau wis dingendikake karo sedulurku panjenengane Ki Anang apa DRS Anang Prawata. Kuwi kadangku sing rina lan wengi tak pundi-pundi. Ah iya.
Sepisan ya haul karo iki nggo mengeti sedane pepundhenku kene. Kiai Suhardi ingkang wis kapundhut ana ngayunan padha ayo ming iki sinangkuyung putra wayah garwa panjenengane ibu aku mau ya sowan wis matur ming awake dhewe melu ndedonga ya nduk iya mak. Muga-muga panjenengane seda kusnul khotimah di ngapura dosa kilape keluputane diparingi papan ingkang minulya diparingi papan ingkang becik ketimbang ana ngalam praja amin Allahumma amin. Ing kaping pindho ayo ngono kae lho gonge nek ra suluk ngleling gargur-gargur anggere suluk tak lirik pucet. Ing kaping pindho nunggal kajat ya sedulurku. Nek sakjane iki aku ya rada bingung angger karo sedulurku siji iki. Sapa? Ae sing enong melu kulon ki aku iso Kang utawa Mas nek melu wetan cetha. Aku sing dadi Kang. Ya wis karo Pak Dik ngono wae. Kuwi wis diparingi dawuh lan wis lulus raharja. Nalika semono le nampa pacoban ayo muga-muga kabeh ki mau ndadekake hikmah. Ndadekake hikmah sing kala diguwang sing apik digoleki. Dadi niru aku ngono. Alah, kowe mbiyen ya. Tenan wis melu ngaturke agunging panuwun kabeh diparingi lancar rancak kabeh diparingi sehat. Ayo wis wengi iki ngiras-ngirus dinggo seneng-seneng karo nggo latihan. Wis muga-muga dasare diparingi terang le nyuwun ya dikabulke. Ora kaya gek pas latihan kae jan aku ngelus dada. Leh ku arep ngenggonke ning ndi malah sing ngenderke muni kok kaya entrok iki. Nah kok kaya entrok. Diteteki kiwa tengen nganggo nganu asbes. Ayo sekarang ya kahanan ora ngrasake dadi cangik. Taun wingi aku sanganggon gagal. Sapa sing arep ngijoli? Ayo semoga-moga sesuk dijoli sing maha kuwasa luwih akeh. Amin. Cara tandurane cara lemah iki agi didangir kok nduk. Iya, Mak. Iki agi didangir nek cara mbiyen iki terus digawe dayung ngono kae supaya lemah sesuk ki saya subur. Iya. Aku karo kowe wengi iki sepisan neh muga-muga para putra wayah panjenengane almarhum Kiai Suhardi kabeh wae jinangkung marang Jawata diparingi sehat bagas waras sempulur tutuk limomong putra wayah paringi rejeki sing barokah. Ayo siki karo ngiras-ngiras meneh karo ngengsufli le gawe apa lembabar bale wisma senajan to mau disebutke ming garasi. Ning nyatane ya ana studio ana lantai 2 iki muga-muga sesuk murakapi migunani tumrap masyarakat Rejosari sak kiwa tengene. Baran Sari kok ora ada kok. Ya kok ya nyatane kok ya jil-kilirene kok. Iya. Karo sinambi omong ngundak ora ana hiburane ming ngomong saiki ngiras-ngiras le gladi wingi ditokke saiki nduk karang ya wis latihan seprono sprene dene mau wis dingendikake nek ana kurange ana kesalahane ya di ngapura karang ya kabeh tingkate agi gladi utawa agi latihan ki mesti akeh salahe. Nah ngono kuwi dadi wong ki ngenggoni ngono lho ora njero. Tenan kok nek aku ki ngenggoni, aku ki ning ndi sumanak grapyak tur aku ki sapa-sapa tak ajeni kok. Ayo saiki. Monggo iki
latihan wingi dibuka kanca-kanca monggo. Iki rombongan apa to, Nduk? Iki rombongan kerawitan Sumbaga Laras. Wah. Wis nike sanggare metu. Sesuk wis resmi ngono lho. Ah iya. Yo. So nek ning lor kudu proposal. Yo dibuka kepekane notasine dipaske kowe nyuwun ricik-ricik Banyumasan wingi latihan kae ngembang ayo sing gawan kuwi sing wetan kuwi kaya dadak tok jak to wah wis aku ki ora iso gugek kok saiki tenan 5 tahun iki dan ditutke terus sanes aduh wis ning dasare aku wis ngrumangsani peputu loro ki wis trimo ning omah wis nak dik ngresiki gamelan arep mingpir karo ya jenenge duwene ming kuwi ya wis ora apa-apa monggo kanca-kanca buka bonang ricik-ricik Banyumasan mengko terus nganggo selawat muga-muga ndadekake keremenane para pepunden lan para sanak kadang.